Hong Astungkara Sidam Rahayuwa kang rahayu ing budi Rahayuwa sagung dumadi satuhune ing kono ora ana apa-apa kang ana iku sayekti dudu kabeh muhung makumpuling panca skandha tekse manunggaling watak limang prakara swasana geni bumi banyu lan angin kang agal dadya wewadah-wadah kang alus dadya maya limang perkara ingkang sawiji-wiji sayekti daya dinayan urip ing uripan swasana ingkang hanguripi bumi wadahe urip geni kang kinuripan banyu dayaning urip angin wujuding urip kalamun mangkono banjur ana dumadi urip wenang sinebut sang Atwaya tekse urip kang asipat loro wenang sinebut sang Hyang Mantranaya tekse dumadi karana rosaning pangesti wenang sinebat sang Karma tekse makarti wenang sinebut Tri Aksara tekse manunggaling Trimurti wenang sinebut Jati Wasesa tekse kinaryawarana sejatining kawasa manjing jroning buwana geterobah saka daya ubenging jagat kaprawasa kodrating bumi satemahku maringet babar pakarti sinebut kusala karma tegese pakarti hayu sansaya lawas kataman wataking jagat sangsaya katarungku pakarti ning dudu ruwate muhung karana neng ning awas lan eling senadyan to hina tan antuk kamulyan maksih beja kalamun tinitah manungsa jroning kono maksih bisa tetulung diri sarana mangun watak utama limang prakara rila sabar temen narima lan budi luhur ngambah margahayu panca paramita ngrasuk sejati ning paugraning urip panembah budi dharma tapa brata lan mersudi hambek budi luhur rasaning pamertobat sineru tulusing budi dharma iku margane ruwat saka sakeh sangsaya eling marang sangkan paraning dumadi dan sedya bali marang mulanira